Gangsal Lembang napa mboten niki Mak Cange? Pikantuk, monggo. Pikantuk. Niki saking Kilen napa saking pundi karawitanipun? Saking Kilen danten. Oh, nggih. Gamelan, wayang pengerawit, Weh, komplit saking Kilen nggih. sak disele barang ing kula. Oh, komplit lho Mas. Mangke nek saged mani mbok nawi kersa mampir tenggen kula. Endi? Omahe ngendi? Anu pun mboten gadah kok anu kula sak. Lah kok mampir? Yang ngono kok iso tawa. Ya padha Mas padha ning dalane lho Mas mampir ning dalan. Tuban menika asline Kula Tuban. Nggih. Tuban. Tubane tidak sayu. Ya anu Mas, ngebum. Oh iya wis. Wis gone. Ayo. Kamu wis selindro apa pelok ayo. Ya aku nek iki niki pesinden serba bisa ya pelok selindro ya iso ta Mas. Apa enak? Pelok slendro. Macange ya ora mungkin enak to. Mboten saged to Mak Cange. Pripun? Pelok selindro mboten saged nek dicampur ngoten. Lah nek mampu monggo Oh silakan. iya, lah mampu monggo. Silakan. Sampai lah mampu tak